Season kedua ya Mas. Aje. Wis nek Niki wonten request menika tunggal lagu Sabar. Sadewa menika ugi satu lagi Gadis Manis dan kabeh nyemoni Kalimantan. Tan Bengawan ora Kalimantan. Yo. Kowe iki asline Tan Bengawan Solo. Lah iya. Napa sik niki Mbak Mini? Diatur ke saya tak eling-eling saya Mas. Ya diatur ke saya riyen ya Bu ya. Oh, sik. Engko tak sik Mas. Lali aku. Iki diaturke mengke bar niki. Heeh. Engko bar ngasar ya. Oh, Jakarta. Oke. Sabar. Sabar sik Mas, sabar. Mau ikut nyanyi Bu? Ayo monggo. Joget nggak apa-apa sini, sini. Bapaknya, bapak yang mana? Itu yang mana? Ini, ini. Ayo bapak nyanyi nggak apa-apa. Bareng-bareng nggak apa-apa. Tak kasih nggak apa-apa. Nyanyi sama nyawer loh. Nggak apa-apa rat senen. Yuk. Nggak apa-apa ya. Oh iya bener. Ini request dari Ibu loh. Katanya mau pulang. Oh, nanti nggak diajak pulang loh. Ayo. Ayo. Nanti nggak, Bu, ora gelem Bu. Oh, kok jadi kayak ya Bu. Ayo sama Ibu sini nggak apa-apa. Cik. Bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah sanjar kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancanine saben dino kabeh iso ras kudu
tapi ojo lan ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana nganjanine saben dina Ayo Bu. Terima kasih. Habis ini nyanyi. Nggak apa-apa. Cintaku mbok ya sampun lenesu kabeh iso rasaku tuh nganggo mecucu emanen paras aku gak beda sayangmu lungono tambangan manisku aduh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja mendua ora tersuwun sampun ana ngancanine saben dina sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane Habiskan. tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah ngajar kahanane bubrah aku ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancanine saben dina ora mendua matur suwun sampun ana ngancanine saben dina Oh, sekarang giliran bapaknya. ya bapak Oke. Giliran bapaknya mau nyanyi. ya nemen Ayo Pak. ntar aku Oh, katanya mau pulang loh. kan udah mau balik Habis ini pulang loh Pak. Iya. Kapan nyanyinya? Ayo Bu. Habisin dulu ya nggak apa-apa pulang tapi habisin dulu ya. Ya, yuk apa Oke. lagunya ini Bapak? Ah. Ayo Pak. Lagunya apa ini? Kalau belum habis nggak boleh pulang loh. Ayo cepetan. Nanti Bu, Pak, nanti Bunya marah bahaya loh. Nanti Bunya marah bahaya. Pingsut dulu, pingsut dulu. Ini lagunya apa ini Bapak? Apa? Tak carikan tagnya nanti apa lagunya? Alasan lupa. Ayo. Ayo Apa? Pak. Nek ra mulai, nek ra gelem nyanyi rasa mulai. Udah tak carikan tagnya apa? Ah. Kalau belum Biasanya habis nyanyi nggak apa, boleh Bu? pulang. Oh Kusmaningati. Lewati lagi. Oh dicari dulu. Ya, yuk hadir. Enggak, nanti mau dinyanyiin sendiri. Mbak Yuni apa nih? Apa Bu? Nemen apa? Ibu maunya gadis Kalimantan toh? Nyanyi bareng lagi. Yuk. Aku ya ajar Bu. Gadis manis Kalimantan.
Gadis manis kok. Oh, perawan Kalimantan. Mau Bu Ora. perawan Kalimantan? Belum ada. Ganti Oh, belum nemen ada. aja. Nemen, Mbak. Nemen aja, Mak. Yuk, boleh nyanyi sama Ibu. Ya Ibu berdiri lagi. Bapaknya mana kalau belum habis, belum boleh pulang loh. Oh masih nyiapkan lagi toh, nggak apa-apa. Habiskan dulu. Ya nemen aja malah. Gampang. Ayo Bu berdiri lagi. Ya. Biasanya dari Jakarta minta juragan nempang. Ini mintain nemen. Pak nemen tenan randang nyanyi ya Bu ya. Oke. Cek. Cek. Untune kowe ngerti tresnoku nomor siji. Asik. Bapak. Pena elemu mlenjani janji kowe teko nglarani. No di sana. Oh di sana. Pak. Usahaku wis ra kurang-kurang. Bapak. Kematiku wis pol-polan. Pas aku dolan jebul ketemu kowe ning dalan. Sakit. Kowe teko Dan. ayo. Ngomong jalomu piye tak turutane tak usahane aku ra masalah yen kon berjuang dhewe sing penting kowe bahagia endinge nanging ngopo walesanmu ning aku kowe luwe milih dhek kowe ninggal aku ninggal tatu kurang ngopo lek ku bertahanke kowe malah
nyari lagu mbak. Indonesia. Jalukmu piye katurutane usahake. Aku ora masalah yen kon berjuang dhewe. Sing penting kowe bahagia endinge. Perasaanmu ning aku, kowe luwe milih, kowe ninggal aku ninggal tatu. Kurang apa nek ku mertahanke kowe, kowe malah ngeboti liyane. Sudah Pak? Bapak udah tadi? Udah nemu lagunya? Bapak mau nyanyi? Bapaknya delek udah ngentek. Kok nek mulai dicegat? Baik, satu buah lagunya nemen sudah hadir. Ini ditunggu bapaknya lagunya apa? Kusumane Ngati mungkin? Boleh langsung? Atau keluarga besar ngelentreng sini ada yang mau dono suwanten dipersilakan. Ya bersama Adilta Musik. Oh ya, ini Mas Didik Panjul suruh nyanyi. Mas Didik Panjul yang mana ini? Mana Mas Didik? Di belakang. Ya. Ya Mas yo. Engko salah bubar loh. Ini mana Mas Didik? Ayo. Ayo Mas. Iki wis dinteni sing ngrungokke kok. Oh, mengke mawon. Apa? Oh ya, oke. Mbak Yuni dulu mungkin, moga. Ini Kusumane Ngati dinyanyikan sini atau masih sendiri? Mriki. Oh, kono pilih nyawer. Ya ditunggu atensinya buat keluarga ngelentreng tercinta mungkin mau gabung sama Adilta Musik di kesempatan buat Anda semuanya. Ya, nanti buat rekan-rekan di belakang boleh gabung.
Dela musik. Run Audio Sound System tidak ada. TVS Multimedia di sini. Sampun Mas. Baik, satu bawah lagunya. Ya, ada Kusumaneyati sudah dihadirkan. Yuk, ini satu tembang lagunya Puspitonolo. Nah, yuk bos, moga. Nanti dibantu sama penyanyinya, moga. Oke. Wanotya ayu utama ngambar arum ing kusuma mulat leng-leng bronto agawe sengseming nala semulir paete matu lindri-lindri nyawang esem dasar lencir kuning anggukah rasa tresnoku ambar tan kuciwa katon memanise sek
mekar lan melati rinonce katon kinelung tak anti-anti anjak. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku, andai engkau tahu. Rembulan kang sumunar, nyekseni tresno kang tuhu, tan ono liya mung sira wong ayu. Oh iya. Adil toh musik. Gunawan joget toh. Joget. Lan melati rinonce akaton kinelo kakanti aneng jagat katresnan. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku, andai engkau tahu. Rembulan kang sumunar, nyekseni tresno kang tuhu, tan ono liya mung sira wong ayu. Masih gue sama Adil toh musik. TVS Multimedia. Ambar arum tan kuciwa katon memanise sekar Karlan melati rinonce katon inalo kanti aneng jagat katresnan. Singkat lagi bro. tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku, andai engkau tahu. Rembulan kang sumunar, nyekseni tresno kang tuhu, tan ono liya mung sira wong ayu. Tan ono liya mung sira wong ayu. Matur sembah nuwun. Oke. Satu tebang lagunya ada Puspiton Holo ya, Ibu. Sip pokoknya. Bos, ini melebu YouTube loh bos. Ini nanti di Jakarta bisa dilihat langsung lewat TVS Multimedia ya. Baik, mungkin nanti keluarga besar Ngenter yang ada mau dono Swanten dikasih kesempatan ya bersama Adil Musik yang beramatan di Blimbing Kompen Jatipurno Wonogiri di bawah binaan Mas Adil. Satu tembang lagunya sama Mbak Mini sih ya. Tanjak ke sing lemu gitu. Pokoknya nanti kalau belum pulang harus nyanyi lagi. Satu tembang lagu spesial buat mempelai berdua, ada Bahtera Cinta. Kami hadirkan dulu.
Kita goyangkan bersama Adilda Musik. Beredar sang bumi mengintari matahari. Merandaikan waktu tahun-tahun berlalu. Namun cintamu takkan pernah berpisah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah, bau dalam cinta. Berlayar bahtera mengarungi samudra. Mencapai tujuan nun di pantai harapan. Adilda Musik. TVS Multimedia, Ran Audio. Badai dan gelombang yang datang melintang takkan merubah haluan cinta kita. Asik. Ada nahkoda ku dapatkan cinta. Bawalah daku ke pulau bahagia. Beredar sang bumi mengintari matahari. Melangkaikan waktu tahun-tahun berlalu. Namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah, bau dalam cinta. Berlayar bahtera mengarungi samudra. Merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu. Wasca. La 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 la. Oh. La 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 la. Oh. Badai dan gelombang yang datang melintang takkan merubah haluan cinta kita. Oh, oh. Sikat yo. Ada nahkoda ku dapatkan cinta. Bawalah daku ke pulau bahagia. Beredar sang bumi mengintari matahari. Merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu. Namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah, bau dalam cinta. Berlayar bahtera mengarungi samudra. Merangkai tujuan nun di pantai harapan.
Baik, satu tembang lagu ada Bahtera Cinta Nuansa Tembang Lama diliris kembali bersama Campur Sari Adilta Musik. Tentunya spesial buat keluarga besar Ngelenter Cinta, juga spesial buat mempelai berdua. Semoga dalam menubuh hidup baru menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Hadir kembali sama Mbak Purwanti mangga. Dikasih katresnan sejati ya. Baik Mas? ya, tentunya masih spesial buat mempelai berdua. Satu tembang lagunya Katresnan Sejati. Ini Mbak mau nyanyi mungkin? Nyanyi Mbak? Mboten. Mboten. Pernane. Padahal mungkin lagi pinter-pinter nyanyi. Ayo, saya yakin Aku dan percaya krungu-krungu. bahwasannya Ngelenteng banyak Ya. penyanyi. Nah ya biasanya selain Mas Didi mau rong ya? Ya belum. Hmm. Habis ini ya Pak ya. Ditunggu Duet ya Mbak boleh. ya. Apa? Ayo Mbak, sini Mbak. Mungkin ada yang nyanyi Katresnan Sejati nyanyi. bisa? Siapa? Oh, di dalam. Oh ya habis ini ya? Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ning wayah wengi nambahi kekesing ati iki pepujana tineng endi doang manis kang tak anti-anti. Adilta Musik, Ran Audio dan TVS Multimedia. Sikat yo. Terus ojo sira nelongso. Oh ya. Aku takut gendong tresno. Lelangan asmara gawe sewu rasa. Nambani atiku jiwa. Kang Mas tentremno atimu. Aku setya ngenteni sliramu. Takkan bisa ketemu tresno suci manggi rahayu. Masih belum sama Adilta Musik.
janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usata rembulan ning wayah wengi nambahi keseng ati iki pepujana ning endi doang manis kang tak anti-anti TVS Multimedia Sakjo Selo sikat lagi bro Wong bagus aja sira nelongso. Oh iya. Aku teka kidang tresno. Yo, Lelangan asmara gawe sewu rasa tambani atiku jiwa. Kang Mas tentremno atiku aku setya ngenteni sliramu kangen ku bisa ketemu tresno suci manggih rahayu Tresno suci mangio rahayu baik satu buah lagunya Katresna Sejati kami hadirkan Marti Gobang juga Purwanti Oh yang spesial nyanyi Mas Yusuf, Iya. terima kasih. Temanten berdua. Apa lagunya ini Mbak Pur? Lagunya Kesayangan. Kesayangan. Nah, spesial yang tampil Mas Yusuf. Oke. Tepuk tangannya dulu, tepuk tangan, tepuk tangan. Monggo Mas Yusuf. Monggo Mas Yusuf. Masa nangis Mas lanang lho awan-awan masuk rawan. Kesayangannya mana nih? Sini Kesayangan kesayangannya mana? ikut joget sini. Monggo Mbak, sini Mbak. Aku ra ngemis ning atiku miris curiga rasane apa wis ana gantine kamangka aku isih sayang tresnoku ya mung anggun sayang Masih bersama Otilta Music Entertainment Indonesia. Ada juga Rans Audio Production. Tidak lupa juga TVS Multimedia. Gambar bening, harga miring. Ya tak kita. Bener orang tak mas? Iya. Nimas kesayangan kaya ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane
nandang rindu. Dimas kang tak tresnani di DM di WA kok ora balesi. Apa sliramu wis lali janji suci ngendi kamu ingin. Adil toh. Aku ra ngemis ning atiku Riko rasane apa wis ana gantine. Kamangka aku isih sayang aku ora bakal ilang. Dene aku kang jaga tresnamu. Tak pasrahke ning pangeran yen pasti jodoh ora bakal kurang dalam. Penggeledahan dimulai. Remuk. Dimas kang tak tresnamu. DM di WA kok orang balesi. Liramu wis lali janji suci ngendi kamu ingin. Aku ra ngemis ning atiku miris. Curiga rasane apa wis ana gantine. Kamangka aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang. Dimas jaganan tresnamu. Kaya dene aku kang jaga tresnamu. Tak pasrahke ning pangeran yen pasti jodoh ora bakal kurang dalam. Enggak aku nek pamer. Oke, apalagi kesayangan sudah hadir. Watuk sampai rano kayak gini bos. Baik. Satu tembang lagunya kesayangan, mungkin masih dilanjut apa lagunya lagi? Empun. Baik. Masih bersama Adinda Musik tentunya di bawahan Mas Adil yang beradapkan di Blimbing Kopen Jatipurno Wonogiri. Tentunya pada kesempatan hari ini dipercaya keluarga besar Sohibu Hajat Bobo Sukimin Ibu Parti dalam acara Walimatul Rus selama tidak ada sesuatu apapun, dan tentunya masih dikasih hiburan sama rekan-rekan Adilda Musik. Tentunya masih dukung kerja bersama Run Audio Pro Sound System balap kata kemarin juga ada, yaitu TVS Multimedia Video Shootingnya.
Hadir kembali bersama Mbak Mini moga. Tak kira bablas ke mang menit kas ngono. Apa Bu? Deno. Request Pak Edena. Nyanyi ya Pak. Habis belum tadi? Pak, habis belum? Ini mau request Deno toh? Habis ke dulu ya? Oh ayo nyanyi yuk. Nyanyi lagi. Gak apa-apa ayo. Nanti gak apa-apa nunggu. Kan tamunya mau lihat Bapak nyanyi ya toh Pak? Oke, yuk nyanyi yuk. Loh, Boleh. didukung kok yuk. Ayo. Ayo Pak. Mbak Tri. Oh Mbak Tri. Oh Mbak Tri yang ini. Oh bapaknya gojleng wae Pak. Oke. Oke. Bantuin nyawer nggak apa-apa toh Mas? Baik, satu buah lagunya Deno. Iya. Sayangku sing ayu dhewe turun napa bakal tak usahake ibarate saisi bumi nggo kowe sing tenang aja kuwatir sayangku no kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir ora bakal gup Lautan bersih ngukir endah ayumu kaya widodari mungkin iso entek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku sing tenang aja kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir Adil dong musik. Awas sih. Singkat lagi yo.
tekan khayangan krungu swaramu swara tangismu ora bakal cukup lautan mangsi ngukir indah ayumu kaya widodari mungkin iso entek ewunanan lagu nyeritake gedene sing Yo ah. sayangku sing ayu dhewe sing tenang kang sing kayangan krungu swaramu swara tangismu ora bakal cukup lautan mangsi ngukir indah ayumu kaya widodari mungkin iso entek ewunan lagu nritake gedene rasa sayangku mungkin Lah kok dawane Rama Mas? Sampun, Pak. Sampun. Terima Baik, kasih. terima kasih. Ini tadi yang di belakang mungkin sudah hangat. Monggo. Boleh gabung sama Adilta Musik. Mana tadi yang di belakang? Gabung sama Adilta Musik. Pundi Pak De mau? Ya Mas yo. Wis anget toh. Ayo. Ayo gini. Alah, engko dikancani penyanyi nih. Apa nek wis apa? Goro angin. Kuwi nggon aku peh kok ngono. Ayo kowe sik dhewe ora apa-apa deh. Ayo sing dhisik. ora dongkrak wis urung aja anu malah wadah-wadah kaya nah semangat dong nah ngono kuwi lara jonggrang ayo Yun ngadeg Yun heeh suwe ra kepethuk nduk lara jonggrang
Iya, Aqua. Oh nggih. Nyuwun sewu Sinoman Mas Yogo-yogo nyuwun Aqua, Mas. Heeh. Sak isine ora kura-kuane tok nggih. Tesih napa mboten monggo? Ayo Dik, Adil. Nggih, sugeng siang. sawerane kok Jakarta tanjake ning kene. Apa iya to, Nduk? Lah Iya, wong iki no. Facebook, Nduk. Heeh, nggo jagong terus iki entek. Jokeno kok. Nggih. Nuwun sewu Pak Haji, niki badhe nyekar. Yo! Ya seragan Adil, yo. goyang. Ngayengke Mas. Ae. Yo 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 yo. Ya. Nuwun sewu le, Pak. Ayo, pasukan joget. Yo yo. Lara jonggrang pancen kowe ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Ajaku Aku, Bandung ajaku malungkung. Ora. Yo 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 yo. Perang iki kanggo kuturung rampung. Dilebati Kang Mas Prabuku pala. Kang Mas Seto laku ing wana segara. Obat-obat kowe wanita sing hebat. Ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu pengging Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sakti Pandawasa. Lara jonggrang manut sun pundhut garwa. Iya Bandung aku duwe beban. Bebanamu apa, Nduk? Candi Sewu sewengi kudu dadi. Mula kowe panyuwunmu tak turuti. Yo, Aldinta. Oh, ho, ho, ho. Ho. Ah. Dali duli. Lara jonggrang pancen kowe ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Ajaku Bandung kowe ajaku malungkung. Perang iki kanggo kuturung rampung. Bela mati Kang Mas Prabuku kala. Kang Mas Seto lapo ing wana segara. Obat-obat kowe wanita sing hebat. Ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu
aku damar maya aku duwe aji sakti Bandawasa lara jonggrang manut sun pundhut garwa Iya Bandung aku duwe bebanamu apa? Anak asewu mas sewengi kudu dadi Mula kuwi panyuwunmu tak turuti Matur nuwun Mboten tak nduk Pak De. Oh gentenan ning mburi ya Nduk. Oh, nggih. Nek aku terus engko malah diseneni. Ora. Oh, nyuwun pangapunten ya Pak Haji. Matur nuwun. Nggih, diapunten kok. Ya, matur sembah nuwun Pak De. Roro Jonggrang sampun katur. Ada permintaan dari belakang. Permintaan sebuah lagunya Segorangin Mas Adil. Segorangin. Baik, mungkin yang di belakang boleh gabung nyanyi monggo bersama rekan-rekan campur sari Adilna musik. Pak RT, mana nih Pak RT? Yuk. Yo Pak RT sini Pak RT. Niki ndang bubar lho mengke jenengan mboten nyanyi monggo. Sakniki mboten apa. Niki sing ngaken mriki lho. Monggo. 1001 lagune. Yo, monggo. Niki pun pun ditel monggo. Oke, Pak RT mengke mawon. Kowe wis bubar. Yuk Mbak Mini atau Mbak Yuni monggo. Oke, masih bersama Adilna Musik yang masih dukung bersama Run Audio Sound System juga ada TVS Multimedia Video Syutingnya. Permintaan jangan dari belakang, dihadirkan dulu. Ya ora tau ngalami adem minus siji mosok ra ditemoni nekatku mung pengen nilai bisa penwarna sayang
Pripun Dek joget ta? Yo nyanyi neh. Heeh, sampun nika negara angin nyuwun pangapunten. Ya, permintaan dari Menawi kurang anu. Ya, dari belakang. Ini Pak RT, saya siji mau dinyanyikan sendiri atau sini, monggo. Ya Pak RT. Monggo Pak RT. Dibawakan sendiri atau sama Adilta? Mungkin akan dibawakan Mbak Pur, monggo. Mungkin nanti masih mau nyanyi lagi boleh. Yang Mas. pakai baju putih. Mas Yusuf toh? Mas Yusuf, ya. Mas Tukul. Ya. Lagunya Sewu Siji. Spesial kagem Pak RT. Ya Pak RT. Joget kayak nyawer Pak RT. Nah. Ya, Pak RT mungkin lagi sibuk ya. Oke, oke. Oke. Langsung dikasih dulu sama Dilda Musik. Bersama Ran Audio juga ada TVS Multi media video settingnya. Adilta Indonesia. Ada juga Rax Audio Production. Mama, ibu ngapuranen aku yen ana salah lan luputku tak rumangsani aku duweni dosa nganti saiki isih rasane dodo. Rino wengi ralali tansah ndedonga memuji marang Kang Kuwasa. Mugi enggal entuk paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya. Nganti ana anak wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani nganti ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali suwargane donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu suci gedhe ganjarane. Rax Audio Production. Ada juga TVS Multi Media untuk Anda semuanya. Rino wengi ralali tansah ndedonga memuji marang
sampun nggih Pak RT. Lagune sewu siji. Sakniki monggo Mas Yusuf malih lagune napa Mas? Monggo, monggo.